Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam duluran, Cirebon, Indramayu, Pontianak. Tegakan yen bener kul demen pula jare arepan lamar kakang mareti wong tua kang kula isi. Sampean jarentes lebaran wong loro pengantenan kula isi ning tangga lamun kawine bisida coba kakang mikiran rimen dadi kula batin nangis ati hancur wong demen ditinggal kabur lawas pitung wulan demen lan sampean awit usuk udan sampai liwat panenan kang tetegaken yen bener demen pula jare arepan lamar kakang mareti wong tua kang kula isi. Sampean jare tes lebaran wong loro pengantenan kula isi ning tangga lamun kawine blisida coba kakang mikiran dadi kula batin nangis ati hancur